Bismillahirrahmanirrahim. Qismus shadaqati utawi pembagian sedekah. Al-muradu utawi kang den karepake bis shadaqati kelawan sedekah. Una ing dalem kene. As-shadaqatu iku sedekah al-wajibatu kang wajib. Wa ya utawi as-shadaqatul wajibah az-zakatu iku zakat. Wal aslu utawi asale fiha ing dalem sedekah qaulu ta'ala iku dawuh Allah Ta'ala rupane dawuh innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini al aya ila akhirih. Innamas shadaqatu angin pestine pira-pira sedekah lil fuqara'i iku kedue pira-pira wong fakir wal masakini lan pira-pira wong miskin wal amilina lan pira-pira amil alaiha kang tetep ing atase amil wal muallafati lan wong kang den lutake kulubuhum apa pira-pira atine al muallafa wa firriqabi lan kedue budak saya wal gharimina lan wong kang diutang kabeh wa fi sabilillahi lan wong kedue wong kang netepi dalane Allah wa benis sabili lan wong kang lumaku halal faridotan kelawan hukum fardu minallahi saking Allah Ta'ala. Wallahu ta'ala Allah alimun iku zat kang udaneni hakimun tur zat kang wicaksana. Jadi pada pembahasan kali ini itu membahas tentang pembagian zakat atau sedekah wajibah. Nah, pembagian zakat tersebut itu untuk 8 orang yang disebut di Al-Quran surat At-Taubah ayat 60, yaitu fakir, miskin, amil, mu'allaf, riqab, gharim, sabilillah, ibnu sabil. Berikut penjelasannya. Al-asnafu utawi piro-piro pantan allati kang tudfa'u kang den wahi ilaihim maring allati az-zakatu apa zakat sama niatun iku 8. Al-awalu utawi kang kawitan al-faqiru iku fakir. Wa utawi fakir alladzi iku wong laisa kang ora ana lahu iku kedue alladzi malun apa bondo wala kasbun lan ora usaha aslan babar pisan aulahu utawa iku kedue alladzi kasbun apa usaha au malun utawa bondo walakin lan tetapine la yaqau ora tumiba apa kasbun maukian ing panggonane mingki fayatihi saking oleh nyukupi alladzi mat aman apane panganane wa malbasan lan penganggone wa maskanan lan panggonane bi ayu hasila kelawan yento ngasilahe sapa alladzi aqalla ing luwe kidik min nisfima saking setengah barang yakfi kang nyukupi apa mahi ing kifayatihi. Misaluhu utawi contone yahtaju butuh sapa alladzi fi syahri ing dalem sebulan khamsami'ati riyalin ing 500 riyal. Wa yuhasilun lan ngasilake sapa alladzi aqalla ing luwih kidik min khamsina wa mi'ataini riyalan saking 250 riyal. Jadi asnaf zakat
yang berhak menerima zakat itu ada 8. Yang pertama fakir. Fakir adalah orang yang tidak mempunyai harta, juga tidak mempunyai pekerjaan sama sekali. Atau orang yang mempunyai pekerjaan atau mempunyai harta, tetapi pekerjaan dan hartanya tersebut tidak mencukupi kebutuhannya, baik makanannya, pakaiannya, ataupun tempat tinggalnya. Karena apa? Penghasilannya itu separuh dari yang dibutuhkan. Contohnya begini, orang yang punya pekerjaan tapi penghasilannya di bawah 250.000, padahal yang dibutuhkan 500.000, itu namanya fakir. Fakir. Jadi tidak bisa memenuhi kebutuhan, karena kebutuhannya 500.000, penghasilannya cuma 250.000 ke bawah. Itu fakir. Wasani utai kang kaping pindho, al miskinu iku miskin. Wa utai miskin alladzi iku wong lahu kang iku kedue alladzi malun opo bondo au kasbun utawa penggawean. Ya kau kang tumiba opo ya kau kang tumeka opo alladzi maukian ing panggonane mingki fayati saking oleh nyukupi alladzi wala yakfihi lan ora nyukupi opo kasbun malun wa kasbun ing kifayatihi bi ayu hasilak lawan yento hasilak ngasilake sapa alladzi fauqonis fima ing sak dhuwure separone barang ya fihi kang nyukupi apa ma ing alladzi. Misaluhu umpamane yahtaju butuh sapa alladzi fi syahri ing dalam sewulan khamsamiatin ing 500 rialin rial. Ayo hasilulan ngasilake sapa alladzi arba'umiatin rialin ing 400 rial. Nah, yang kedua adalah miskin. Miskin adalah orang yang mempunyai harta dan mempunyai usaha, tapi harta dan usahanya tersebut belum mencukupi kebutuhannya, kebutuhannya. Karena apa? Penghasilannya masih di bawah standar yang dibutuhkan. Contohnya begini, seseorang yang per bulannya membutuhkan uang 500.000, tapi penghasilan per bulannya cuma 400.000. Nah, memang 400.000 itu sudah separuh lebih. Nah, itu namanya miskin. Kalau separuh ke bawah, menengah ke bawah itu fuqara, fakir. Tapi kalau sudah 400 ke atas itu miskin. 400 sampai di bawah 500 itu miskin. Karena jelas orang yang seperti itu masih akan terlilit oleh hutang. Jadi itu yang perlu diberi sedekah biar tidak hutang, apalagi hutang uang yang riba itu kasihan. Wasalisu utawi kang kaping 3, al amilu iku amil. Wa yusamma lan den arani apa amil asai ing sai, wong kang lumaku. Wa utawi amil alladzi iku wong yastamilu kang
ngenggono hu ing alladzi al-hakimu sapa hakim fi akhdhi zakati ing dalem ngalap zakat min arbabia saking pira-pira wong wajibe zakat wa sarfiha lan nasrufake sapa alladzi ha ing zakat ila mustahiqiya maring kang wong kang ngahake zakat fayu to mongko den wae sapa alladzi minaz zakati saking zakat wa ing kana lan senajan ana sapa alladzi ghoniyan iku sugih hadza utawi iki yuto minaz zakati illam yaj'al lamun ora ndadekake lahu kedue alladzi al-hakimu sapa hakim ujratan ing opah mim baitul mali saking baitul mal wa ilalan namun ora falayu to mongko ora dan paringi sapa alladzi. Yang ketiga adalah amil disebut perasai, yaitu orang yang berjalan sing melaku atau maksudnya begini, orang yang dipekerjakan oleh hakim atau dipekerjakan sesuai keputusan hakim untuk mengambil zakat dari orang-orang yang berhak mengeluarkan zakat, yang wajib mengeluarkan zakat, dan mentasarufkan atau memberikan kepada orang-orang yang berhak menerima zakat. Orang-orang yang demikian itu boleh dikasih upah dari zakat tersebut, biarpun orang itu orang kaya. Tetapi apabila hakim sudah memutuskan bahwa upahnya amil itu diambilkan dari baitul mal, maka sudah tidak boleh dikasih dari zakat. Jadi jangan sampai double. Sudah dikasih bayaran dari lajisnu atau lajismu, pas waktu pembagian zakat masih dikasih zakat. Nah, itu tidak boleh. Boleh. Warabiu ta kang kaping 4 al muallafatu iku wong kang den lutake kulubum apa pira-pira atine muallafah. Dadi orang yang baru masuk Islam, yang Islamnya lemah, yang orang-orang yang diharapkan masuk Islam, pengikut-pengikutnya misalkan, dan lain sebagainya. Wal khamisu ta kang kaping 5 al mukatabu iku mukatab wa ta mukatab man iku wong kataba kang nulis sapa kataba kang nulis man sayyidu sapa Gustine man kitabatan kelawan tulisan sahihatan kang bagus. Fayuto mongko den paringi sapa mukatab minazakati saking zakat liyusaidahu supaya nyento nulungi apa zakat hu ing man zalika kelawan mengkono-mengkono kataba fitahriri ing dalem merdeka minariki saking perbudakan. Nah, maksudnya begini. Jadi al-mukatab itu atau rikob itu orang yang dicatat oleh tuannya dengan benar. Jadi catatannya itu benar semuanya. Nah, orang ini
membuat perjanjian dengan Tuhannya, ingin memerdekakan dirinya dengan menebus sesuai dengan perjanjian. Jadi ingin menebus agar dirinya merdeka dari perbudakan, membuat perjanjian dengan tuannya. Maka orang seperti ini itu berhak menerima zakat. Supaya apa? Dari zakat itu dia bisa membantu, dan zakat itu bisa membantu agar orang tersebut bisa cepat merdeka dari perbudakan. Wasadisu ta kang kaping 6 al-ghorimu iku gharim, wa wa te gharim alladzi wong istadana kang utang sapa alladzi li ghori maksiatin krana liyane maksiat. Fayuto mongko dan paringi sapa alladzi mina zakati saking zakat. Nah, tadi gharim itu orang yang mempunyai hutang, bukan untuk maksiat. Maka orang seperti ini boleh diberi zakat. Itu disebut gharim. Wasabi utai kang kaping 7 al-huzatu iku wong kang budal perang. Wahum utai al-huzatu iku perang al-mutatawwi'una kang dan sunatake alladzi kang layak khudu kang ora padha ngalap kang ora padha ngalap sapa alladzina marot taban ing derajat minat diwani saking negara ala khurujim ing atase metune alladzina ilal jihati maring jihad. Fayutona mongko den paringi sapa alladzina minaz zakati saking zakat wa ing kanu lan senajan ana sapa alladzin awliyaa ibu suke. Nah, maksudnya gini. Tadi sing nomor 7 itu al-huza atau sabilillah. Engko yaitu apa? Orang yang berjuang, yang berangkat berjuang. Tidak mempunyai niatan untuk mendapatkan derajat dari daerahnya, dari pemerintahannya atau apapun. Jadi niat keluarnya itu murni jihad fisabilillah. Maka orang seperti ini itu berhak menerima zakat walaupun orang tersebut kaya. Atau sekarang misalkan seperti ini guru ngaji misalkan. Oh, guru ngaji itu disebut sabilillah. Kalau niatnya mengajarnya ngaji itu murni lillahi ta'ala, bukan karena ingin mendapatkan pujian dari orang lain, ingin mendapatkan bahwa dia dianggap orang pandai, dianggap pintar. Nah, berarti orang seperti ini tidak berhak menerima zakat. Kalau tujuan ngajar ngajinya itu tidak jihad, tidak memperjuangkan agama Allah, tapi supaya dianggap orang, mendapatkan derajat atau apa itu. Atau misalkan membuat sebuah TPQ tapi supaya mendapatkan uang dari pemerintah, uang bantuan dari pemerintah. Orang ngaji seperti ini juga tidak dinamakan sabilillah, makanya tidak boleh dikasih zakat. Wasaminu ta kang kaping 8 ibnu sabili iku ibnu sabil. Wa wa ta ibnu sabil al musafir iku musafir amusyiu ta wong kang ketungkul as-safari ing lulungan alladzi kang laisa kang ora ana lati ing dalem ngersane ibnu sabil nafaqatun apa nafaqah tausilu kang ngandukake apa nafaqah ila biladihi maring negarane ibnu sabil.
Fayuk to mongko den wae sapa ibnu sabil min zakati saking zakat wa ing kana lan senajan ana lahu iku kedue ibnu sabil malun apa bondo fi biladi ing dalem negarane ibnu sabil. Ya maksudnya begini. Jadi ibnu sabil itu musafir. Musafir atau orang yang di tengah perjalanan. Yang orang tersebut itu tidak mempunyai nafkah, tidak mempunyai uang, tidak mempunyai bekal untuk kembali ke daerahnya, daerahnya. Jadi orang seperti ini berhak menerima zakat walaupun di negaranya atau di daerahnya orang itu kaya, mempunyai harta. Contohnya begini, misalkan si A itu orang, anggap saja orang Banyuwangi misalkan. Nah, dia pergi ke Jakarta, merantau. Nah, mau pulang tidak punya uang untuk pulang. Kan kebetulan akan lebaran, kan mau mudik, tapi tidak punya uang. Uangnya tidak cukup. Untuk naik bis saja tidak cukup. Dari Jakarta ke Banyuwangi misalkan 500.000, yang dimiliki itu cuma 400.000. Orang seperti ini boleh diberi zakat supaya bisa kembali ke daerahnya. Padahal di daerahnya orang tersebut ya kaya, tanahnya banyak, tapi pada waktu itu tetap berhak menerima zakat. Wallahu alam. Demikian penjelasan tentang pembagian sodako. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.